warahmatullahi wabarakatuh. Udah kemenoran aku pemirsa. Nganggo lip cream ini gitu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa kembali di channel YouTube keluarga Mas Gopro. Halo pemirsa, iki arep jalan-jalan sebelum Mas Anto balik kerja. Yuk kita berangkat dulu, guys. Makin jalan-jalan ya. Wah, kalau guys ya. Terus dikai nganu saiki ya. Iya, piye? Pentol cilok somai iki bakul sanem. Bener lho. Idul. Dia nek kereta ndelok kereta yo, iki keretane. Tuh. Mana? Idul. Ya? Itu Rono. Sampai tuku bensin nenek entek. Lah niki kene kok no pom yo. Pome paling cedhak Mbak Romo. Pom di? Oh, tepung gadon. Iki peres yo ya? Hah? Gawan. Hah? Banter bola ya, ini lontong sing murah enak jenis Mbak Sopa aku lali ya, ikan dari Mbak Atip loh Sopa ngopor Pak Pangat tutup sore togone dhewe atau sopo atau sopo lah cepet lho pemirsa angger ngono iki cepet tek rame laris cabangnya nang blok nang Jepon arepe SPP dibuka Mbak Ida anake Pak Pangat. Somai blenger, batakun blenger ana pentol bakar ngono ya gelem cah. Kae kene-kene kelagen tau ya. Ya pentol apa kae? Pengen aku. Lah nek bengi bendina aku jajanku ya gak bendina sih pemirsa. Seringku somai karo batagor iki dadi blenger aku. Itu ku 5.000 blenger ra karuan. Kan kelagen tuku pentol bakar yo. Pentol bakar apa pentol goreng kae selawi ya. Nah, iki pertigaan nek nganan gadon nek ngiri tekan Jipang. Nah, tekan gadon di Pasar Wurawari wis daerah orang pemirsa. Oh, ono penyetan iki yo ono cah. Lah ya kok bingung. Lah, aku nek minggu ya kayak Pasar Tiban lho. Masih kono apa? Makap ya? Piye? Makap kono, makap. Anu situs
situs cagar budaya. Tia nganu nang kono kae no, Tia. Nari nang kono kae no. Terus tak parani kaya apa. Lah jare Mbak Wati, Tian jare nang cepu-cepune ndi nglora lho cedhak omah. Terus tak parani kae pemirsa. Ponakanku Jepon. Golek pentol bakar iki ora ana cah liwat cah. Iki sik ngloram apa ora ya? Oh iya sik ngloram. Nah, ini Kalinggawan Bengawan Solo. Rono iku Jawa Timur pemirsa. Rono iku Jawa Timur. Jadi Kapuan iki perbatasan. Perbatasannya yang Jepang sih ya. Wah, ambo yang ngloram ya. Wih apike cah main. Dono pemirsa. Kena apa segoro biru wilayah Jonegoro tak fotone ya. Kalinggawan Bengawan Solo. Oh iki dikai watesan. Andek sik oh ya. Oh ambrol. Kudune iki dikai tanggul yo. Oh. Lah wong sing nang Jakarta Utara iku tanggule ya wis bocor ya cah. Iki nang gawan cah. Iki ngono urung sepira peres. Iki sik urung sepira ya nek pas peres. Aku kayak dijak nang apa? Pring sewu wedi. Wedi. Ya ora kelep wong tukange ojeke perahu ya wis profesional cuma ya wedi ngono lho. Oh, wes yo wes marem. Iki wis melu ndi? Oh, iki ana tugune kok. Oh, ana potongane asli ngono. Loram. Yo mirip anu yo wis tatak yo sing nang ngarepe gawan iku yo omahe yo wong-e. Wong-wonge do tatak yo. Wis piye meneh wong wis omahe. Ternyata tidak ada pentol bakar. Aduh wis. Oh, iki wis melu gadon. Wis gadon. Gadon iki sak kecamatan Cepu. Iya ya? Iya. Heeh. Klagen? Oh, Klagen wis melu keduntuban. Kuwi nek DPRD yo. Kuwi 3 kecamatan ku DPRD-ne tunggal grup. Nek pencoblosane ya kok Kecamatan Sambong, Cepu, Kedung Tuban kuwi. Nek jamanku sak ning Jepon ya nek pilihan DPRD nek tunggal sak grup ya. Kuwi Kecamatan Jiken, Kecamatan Jepon dan Bogorjo. Iki memang kontennya khusus jalan-jalan. Oh, iki dikei wates. Iki nek pantai apik cah yo. Wah, iki wis parine wis mulai iku. Wis mulai apa? Mari lalu singgalke teko. Wah, ya iki apa? Eka tugune wis kono wis wilayah Kecamatan Kedung Tuban. Iki sak melu gadon para iki? Iki sak melu gadon pemirsa. Jadi kono wis Kedung Tuban, Kecamatan Kedung Tuban. Iku kan utusane Desa Klagen.
guys. Oh, iki dalane apa dibangun ya? Di breaking ini kok gak diratakno le? Enggak, bro. Ya maksudnya ya diratakno cah. Oh, kapan-kapan anu ndelok sawahe dhewe ya. Sok nek mulai. Iki kayak montore Mbah Kong. Aku nek krungu suarane khas kok montore Mbah Kong iku. Alus. Duh iki kok mati iki wis gagal apa piye iki? Lah, Lorokan ngeri cah. Sakno. Aku mambu perbutik endi? lalu. Oh, alay kok peternakan ayam. Lah, peternakan ayam iki mesti jauh ke perkampungan pemirsa. Kok nang daerah ndi kae? Jomblang apa ndi? Jomblang kono. Kuwi yo ado ke pemukiman. Soalnya ambune kuwi sunset. Gitu. Tapi masih ngomong nggak tahu nih. Nek kok masjid di Budi? Cabean. Iya. Iya. Keluaran apa keluaran? Ya, jalan terus. Kayak apa kok daerah Jawa ya, Mai. Modele baris-barisane. Ya, kayak ning Jawa ya. Kuto. Oh iya, lapangan. Bal-balan, mae pinggir-pinggir sak. Iki warung, Ding. Apa? Oh, iki oh Slepan. Yo. Slepan iki. Kantor desa nang kene malah yo ya. Kita masih lanjut. Iki Mas Anto ora apa dalane nih nyasar ya takok wong. Enggak aku. Dia sih lurus mah. Lapangan terbang. Oh. Iya. Rasa orang lapangan terbang, jalan lurus mah. Iya. Saya teko. Jalan kota Bian. Tahu jalan ini. Sama jalan gereja. Kok ora bakal mitir-mitir ya? Wis tekan pasar Purawarine. Oh, nek pengen tuku pecel lele ning kene ya ono. Lali aku nek ning kene ono. Ya nek area Kapuan Wangkot ya gak ono ya pecel. Nek nang merah nggone Mbak Endang kuwi ya. Nek SD orang beli es akhirnya beli nih es lagi mau untuk es nih cedak Mas Zaki pemirsa. Mas Zaki timnya Mas Dimas. Pemirsa ya sore surat tak tutup dulu kontennya. Terima kasih nonton kontenku. Pak Jolali lakukan mas sampai keluarga Mas Goblum. Jolali Bismillah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.